suntik. Action. Action. Piye to? Waduh, waduh, waduh. Dua saudara ini piye iki? Kakak ngecambah iki weh uteke mengot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di BTS. Halo. BTS siapa? BTS SBKK channel lur ya. Okay. Ojo nanti didelok saiki karo dokter cantik pokoknya di sini ya. Dokter cantik. Wes tontonan terus SBKK channel ya. Pindah nang channel sebelah. Celali. Iki di subscribe sih ya lur ya. Subscribe sih ya. Oke. Okay? Oke. Okay. Action. Roll action. Wah, saya keliru. Dak ini, wah, ini. Saya kan. Pak. Eh, masih ngawarin saya, saya pun jatuh jalur tolong nak kamu. Jalur tolong apa ya? Apa dah? Action. Apa perlu ya, buru? Perlu sih, buru ya. Oh, no, perlu nih. Ayo. Ya, action. Perlu apa, geng? Aku dorong mari ya, tapi buat jalan dong, siap. Siap. Action. Ya, wakmu, siap, cak, tau iku. Nggak bahasan iku, yo. Dengkon, dek embong, aku diwi ya. Itu aja yang dipepean iku. Apa yang buru kan nggak buat jalan dong, geng, ini iku. Iya. Iya. Ayo, tau iku. Cek. Nuwai, kan, iki. Buat tahu, rep kok gini, tau ya, men. Ngantane bogeng ndak teko-teko tak kon golek tak kondisi ah action ngene opo min wis terus ana opo min action action Piye to? Waduh, waduh, waduh. Dua saudara ini piye iki? Kakak ngecambah iki weh uteke mengot. Aku belum ngerti to. Tegengen tadi. Anu ludan, Mak. Ngono malok no. Ini ndak melu di anak ae ya. Ware ado ae. Di bolo rek kene. Eh. Iya, Pak. Lara apa, Pak? Ora pikir. Wis to wae wedaan. Iklan titik. Iya. Sing larang iki tukang make up iki. Teko ndi Maruko? Teko mari iki. Teko Maruko. Gede jati godhong ini. Ngapo rae ngono Pak Aita? No, legi kowe wedi ku. Beginilah cinta. Cok. Enggak. Kira pengen lur jadi rek. Lek kurang kancet ya dikae lem. Lem kayu. Kalau nari raja pali.
berubah menjadi seorang kakek-kakek Sugiono. Diantem kakek Sugiono ya. Perani seneng aku kakek Sugiono ya. Ya nang Jepang ngono ya. Perani aku, banget. Tambah dati ya kontrol lima cahit tambah. Hari itu tinggal panu maneng awai. Siapa yang ngasih skrip ya? Kisah aku tambah lu ngasih skrip aja nak kiri cerita nih. Padahal malah dewe. Gak mau ngasih skrip aku ini. Kocok aja. Kocok aja. Kalian nalti kau tuh? Kalian ngelontok di kerik biar itu. Betul lah, betul lah. Ngaterno bapak nih gepeng aja. Eh geng, alon-alon geng, tempat lo jalan nih geng, boyok loro geng. Mata be. Ayo geng, adian lo. Ronde, apa orang? Tat, bisa langsung mangan. Wis. Alon-alon rek. Oke. Jangan geng. Hop. Nggih. Enak nggih. Sampun delok, Bu. Mbek dhuwit, Bu, aku, Bu. Ditabrak kucing iki. Anak. Wis rek. Action. Oke, antep banget. Ayo adian rek. Yo, action.